Halo guys, assalamualaikum. Lama nggak up video ya. Hari ini saya mau nih, dia mau kerokan, dia ngeroki. Lagi nyari senjata nih buat kerokan. Kerokan guys, dah. Iya kayak bintik-bintik ya waktu panas loh. Lagi liburan. Ini suasananya ya. Barang gue kan gue. Tuh, semua pada liburan. Nah, Aku malah nunggu dibuka baru. nih yang tukang kerokan. Apa enggak ketok ya? Enggak kelihatan. Iya sih. Ini karo sing sekolaran alik. Kayak wis tanda-tanda kayak. Aku bintik-bintiknya nggak kecawan bareng. Alon jeng. Enggak ya iki alon tapi nandes Nandes. ketabang. Lah enak malah nih. Enak iki. Ancep bener kabeh. Abang guys. Aku yang Abang, gelem guys. dikeroki. Tapi kesel ngerok iki nih tangan. Wis tuwek. Heeh. Iku padahal lagi pisan pindho kan. Ya bang pisan. Iya. Wih, abang guys. Langsung apa? Ya dasarnya wong putih ya. Enggak nih, enggak kesel enggak. Apa? Tato nih apa bu? Laba-laba guys. Ya guys. Ora ada wong tekor. Ora ada wong tekor rasa ngomong. Tak foto nih guys, menang ae guys. Wes tak foto itu. Pokoknya sing nyangkut ning kene kemangsang cemantel. Pokok sing kenal karo iki, nyentel wis pokoke wis. Kena iki nih guys, apa iki guys? Tulisane Dela. Dila, no, Dila guys. Mbak Dila. Pokok hati-hati sing kena laba-laba ini. Iya. Kenceng iki gocekan iki. Ruwel langsung. Nggak bisa kan orang bawa kamera gede. Labane masuk apa? Laba-laba kan dhuwur awang-awang bisa masuk ke angin. Lah iya laba-laba ini masuk angin guys. Laba-laba karungan iki. Marino judulnya Putri Laba-laba lagi masuk angin. Aduh, sarung tangannya melayu kalau. Sarung tangannya melayu. Kira-kira sebune to. Iki gemangan ketan iki lho. Nah, kowe wani. Sampeyan wani. Lek sampeyan wani nerak laba-laba. Aku ora wani. Loh, dia menantang ternyata. Loh, wani tenan toh. Apa nggak sakit di tato-tato gini, Bu? Kan itu sekarang kan gila loh. Nang omah ki. Anak-anaknya jawane kok tato kae kabeh lorone. Nah, ngono apa? Lah urangane gila tak yo. Lah kok iso ngapain? Loh, Bapak Edila ya ditato. Ya maksudnya mau rebutan anak ngono ki lho, Sa. Oh.
gawe kae yo aku mau lho. Kae yo ora iso ngopeni. Ngopeni awake dhewe ora iso kok ngopeni. Laba-laba ora film abang ya. Ora masuk angin ya. Laba-laba ini nggak masuk Film angin. abang ditabrak ora film abang ya. Kalah berarti. Ya aku menang ini misalnya. Nyinggir-nyinggir. Si laba-laba lagi masuk angin. Mending seru pisan ndang abang ndang rampung. Si laba-laba juga minta keroan guys. Si Dila ya Tiano di tato. Aja lah. Ya oleh lah. Wong gawene karo ngapus e loro ngapus e jare. Maksudnya? Maksudnya nek ngusek e lo jare loro. Iya. Nyata bismillah nggih opo iki? Orang ini kan joraro lah ini nyeselnya kan memang udah ada arep. Ya apa maneh kae iblis kan ngene tuh wong abo ya. Terus nek ini ala cengkingnya apa kuwi? Iku ngarep kok keroki bara. Iku ngarep keroki bara. Yang jalur tuh. Tari keroki bara ngarep. Sing tengah enggak kok kero. Kemana tuh? Ada yang kerokan, ada yang tidur nih. Di rumah itu rumahnya berkeramik ya. Tapi kalau di sini kayak gini, tidurnya dada suket, lanjut lagi ke kerokan. Kayak patah-patah kayak lho, gak bisa bangun untuk dia langsung Apa aku mbok minta po? ponakan loro-loro. Obat apa? Wis ndak ana seumuran sampean, potong dulu. Apa oh? Wis tak kowe kena butari. Apa kuwi? Iki sampean ngombe lho. Ge apa? Awake pegel-pegel linu-linu. Jenenge apa kuwi? Sampeyan ngombe kuwi. Aku ora cocok apa karena umur tuh, Mbak. Kono ngerti ini umur sa. Nek ora cocok piye nganune? Ya, orang efek. Orang efek. Akhirnya sing tadi mana sing bentar. Iki obat capek-capek kabeh. Diem dulu, soalnya kan sing larang. Tapi ya pelan-pelan asain pelan-pelan. Biar enteng. Iki delengen siti keroki kae. Bentar. Ya ampun. Siti keroki obat mabit, guys. Wis aku lagi. Kayak nang tangane. Tangane yang dikeroki kepenakan pada kene. Nah, madhep ngene lho. Nah, ora usah isin lah nyapu isin. Isin lah pendekar kerokan. Pendekar ternyata juga tuh yang kerokan, guys, ini. Ampun. Tuh, abang-abang kan kerok tangannya pendek banget tuh. Jarene ning kene iki kerokan ngono ki wong Hongkong larang lho. Kerokan apa? Mahal wong Wong kerokan. Hongkong ya ora enek wong kerokan. Enek jare sapa larang? Wong Hongkong ke anu kae. Nggo sendok. Bunder kae. Ora. Kopan. Pemajikanku ya kerokan kok. Gak enek ya. Loh, belum tahu Anda. Adine majikanku Putresil iku kerokan larang. Ya abang. Larang ning kene kerokan ki. Cuma nek wong Cina kerokan iku nek wong Indo kan miring ya, tapi nek wong Cina mudhun. Gawe sendok putih kae. Wis lik, bayu iki ora sendok. Nggo sendok nek kerokan enak nggo sendok ta. Wis lik. Endi iki jane naprong kei sepatu ora teko-teko iki. Tari, Urung dikai lungsuran. urung dikai ne. Aku yo gelem guys kei lungsuran ngene. Ngene ngene lungsurane. Lungsuran Puma, aku pun ya mau. Tuh, lanjut sing kerokan meneh. Duwe iku Bu, apa jenenge sing ada klambi sing kotakan kae lho, sing Ki apa? kain kae. Ada klambiku nang dhuwur kasur anu nang isep njil
Mbak dibolak-balik ning mbak kan tangane kok. Salah sapa ning omah wis penak sugih, teko kene meneh. Belum Jaluk ngene. urung metu Bo- wis dicamai iki. Bos mie ayam, anake ning Korea. Lemah omah sugih ombo. Teko kene neh iki sak wulan, guys. Loh. Alhamdulillah. Masih sehat. Mungkin sik tak golek rong taun ning kuwi entuk 100 ngono ning omah mie ayam ora entuk. Suwine ra ya. Tapi sampean wis ngetokne pengeluaran. Melumpuk tenan ya saya. Wis ora ngragat. Jaluk lah pengen nabung kok. Tapi kan biyen kan dari laya-laya. biyen kan ya padha wae ya. Biyen yo padha wae. Biyen padha wae berjuang. Oh, loh. Mangkatnya anaknya nang Jepang, 2 tahun setengah nang kene nggo mangkatnya tok kurang. Iya. Atur sapi, terus iku nggak sawah. Aku Lah ya perjuangan biyen. alhamdulillah sih sing mangkat siki ning Korea dhewe modal dewi. Modal dhewe. Iya, Heeh. aku 1000 perak pun ora ngetok merah gelem. Ngarep dadi keroisan. Wis. Wes. Arep pisan. Nah tak fotone meneng. Tak fotone. Wis. Iki lho tak fotone meneng wae. Rada jejeg lah leh lungguh iki. Wis. Oke guys, terima kasih. Tambahane bonusnya pijetan lho. Oke, bye bye.